perkarane wong akrami. Model dasar orang berumah tangga. Iya bahasa Indonesia soalnya iki akeh putra-putra sing ora menawa ora besok Ora paham. Nggih. sampeyan ndak anu bawa sampeyan sing menerjemahkan bahasa pakai bahasa Indonesia yang baik dan benar. benar. Iya dene kudu sing apik. Iya. Ya. Ya. Bukan pada dan bukan rupa. Orang bondo mau apa jenenge? Banda. Banda. Bondo itu ora banda. Banda Aceh kok piye? Iki harta. Bahasa Indonesia yang baik dan benar ngono lho. Iya, karena saya kan sudah merantau ke Jakarta. Iya. Ya itu ada 3 dini. Terus dine Betawi lah tekan. Ya sing bener. Hanya modal hati yang suci. Buah. Sopir-sopir sing ada. Lah sing iki nek koyo wong genep ngono kuwi omongan iki. Lha napa biasane mboten? Lho, turut pasar lho pisan. Turut pasar niku wis ora mari-mari jare. Alah, padha-padha turute pasar cekendel aku karo kowe. Lah kok iso? Kok iso kendel piye? Aku ngusungi kambil. Hah? Ora kelamben mlebu pasar aku wani. Kowe wani? Ayo. Piye aku kon kowe musuh ngambil. Kendel-kendelan mlebu pasar iki kendel wong lanang. Piye piye? Wong lanang. Heeh. Ucuk klambi mikul kambil sak kresek. Ora klamben lho. Heeh. Kowe ngliwati bakul-bakul pirang-pirang Los. santai los. Nang kowe. Lah nek aku padha kowe nek jenenge aku piye ora sida melu waras. Kan terus wong edan. Nah, terus ora edan. Lah kok jane ning pasar ora klamben. Lah wong ndek lho kowe iki ngandhe pretek ora katokan barang. No. Kowe apa ngerti ciri-cirine wong edan? Ayo wong edan iki piye Pripun? Ah, nggih, ciri-cirine. Ya kaya sampeyan kuwi bare nyun sewu lho. Weh. Nggih. Nyun sewu mbak gandet mbak tiyane kok ciri-ciri wong edan nyun sewu. Raine kok wong duwe rai bagus kok diorek-orek. Nah, Lah wong duwe klambihe ngene utuh akeh. Ono ngopo klambine kok diwek-wek yang ngono. Tapi lek sampeyan iki ciri-ciri wong edan to. nah, kowe iki rumangsa. Ya bener ngono kuwi. Rumangsa nono kowe iki. Kowe ngerti ora mung kuwi tok. Lah piye? Piye? Ciri-cirine wong edan. Nah. Piye? Kuwi iki ora tau adus. Terus Guyang-guyu dhewe. Terus Omongan dhewe disauri dhewe. omongan dhewe bisa. Terus heeh. Kuwi ciri-cirine wong edan. Dadi ku ngomong karepe dhewe disauri dhewe. Ah kuwi wong edan. Lah ingkang kalau panjenengan pirsani kala wau sore dugi mriki, sik omongan dhewe sauri dhewe sinten? malah aku kuwi. Piye kowe iki? Lah wong ya ngerti wong edan kok didelok tak kandhani ya. Nah. Wong edan iki ditekoki beda. Iya iya. Jawabane padha. Lah kok iso? Heeh. Anu wayan Eka Pakartini niku pundi? Ora. Nah. Lah terus mboten nggih wayangan niku lho, ning sajen niku. Ora. Lah kowe mau ning pertelon mang ngerti ora? Ora. Ora ya. Piye to piye? Piye rek? Tak kandhani. Piye Ciri-cirine wong edan iki ditekoni beda, saurane padha. Oh iya. Ngin wayangan Eka Pakarti Klaten niku pundi? Ora. Nggih sajen niku nggih wayangan nggih perantauan. Ora. Kowe mau ngerti ora? Ora. Apa? Saya Semarang mau ora iki? Lah kowe ngerti ora? Ngerti ya, Oh, mau ngerti. nek ora mau. Nah. Oh iki jadi waras iki. Berarti semua orang ngono. Reng,
Berarti sing muni piye sing edan? Sing edan sing muni piye kudune? Ora. Lah iki. Sana aku pel. Dewe iki napa? Dek ini mayang ning kene ora? Bos. Sampean. Aku lho. Nggih. Ora. Oh, alah. Ha, dik. Wah, sontoro yo. Iki termasuk Alhamdulillah iki sing edan telu ya. ora. Piye? Iki yogo-yogo ki yo edan. Ngerti wong edan kok ditabuh tau mau indah. Lah yo. Iki berarti anu termasuk sik nanggap. Hei, iki langsung berono lho, Rek. Termasuk sampean piye dari rene lho. Termasuk sik nanggap Eka Pakarti iki Hah? bijaksana. Lah ngapa? Lah Wong edan dilumpukne dibayari. Oh, termasuk kowe barang kuwi ya. Mangga. Iya. Iki Mas Lelor apa Prai? Prai ta Mas? Sama. Oh, sing bonang lho. Nggih. Anu paguyuban apa? Niken laras ki wis bubar. Sing mondho sapa? Kowe senengane oh baru mayang kok baru. Ora maksude ora bubar salawase. Lah piye? Bengi iki bubar wong sing nabuh ting telecek ning kene. Witene mong ya juragane mboten ngasta kok ya. Prai Mas Kleno. Niku lek kula. Ayo cek waris to. Wah, Wah, isek to. Lah syukur ngono ki. sorry bos. Wedian. Cek waris kok dalang sak Klaten ki waris kabeh. Iya. Lupa pisan luput pisan kena pisan Terjemahannya. ayo Salah sekali. Apa? Kena sekali. Sakar temu. Sekali. sing penting artine ki mau Heeh. ya kok sing luput ki mau bandang yen gampang yo aku munggah rasah ngono kuwi Pas. Tak ukur pas. pas apane Tak ukur ki pas. apane Rai karo rai. rai ku nang dhuwur kok ya Lah iki iki raiku. Nek hei, kuwi rai yo. rai apa Rai lho. sampean iki karo sak anake ngene iki yo Oh iya wis pokoke anak yo anak pokoke kanca eca ya. anak enak kuwi kanca eca anak enak kuwi utang blagas putuwe yo yo lah iya putu biolu Pel ya. Yen yen gampang luwe kalau muda gampang pasti. Kalau muda pasti mudah. Lebih mudah. Lebih mudah. Saiki, ayo. yen angel Kalau silet sulit yo silet sulit Ya. kanggo kalau sulit kalau sulit bocah iki nek tak tuwa Iya, jadi gurune iki piye? ngomong saurup Sulit. kalau sulit angel kalau sulit sekali. Ya. Ya. tan kena tinumbas Asbak. sing bener apa Arto. Saya ikut iku asbak. Tidak bisa dinilai dengan
Wah. Nggih, Mbah. Mangga langgamipun. Iya, mangga sarung jagung, mangga lek nyedit, mangga. Mangga maklum. Oh.